Panjenenganipun Mas Penceng tuwin Mbak Handa sekeluargo. Mula Kakang Patih Gendya Kandamaja. Kudu dikepenak ning nggon musih basa antara aku durung bisa imbal wancara kanthi aku. Monggo-monggo panjenengan maju ta ing cuma panjenengan karo Mbak Handa. Imbal wancana karo kowe.
Ini lomba pelara niki melunjang tuyung gede bahanda kalian mas penceng. Nyunate putra wayai sopote. Putra wayai pun marjika muka tatus putra kami kurani cucung dur menjang curut rejati putiang sopah. Kaya mana? Waring, waring. Tak ada pembawaan cerun dengan hatiku cerani. Mak macut ke yata. Yeah.
Thank you.
Ayo,
jenmu ora kena tak ibu tak ngene maju ora papan iki. Tak tak jagamu pecah ya. Wah. Ojo sesumbar kowe. Ayo kantok ke papan ngene kowe apa usah aku aku mulai pak. Ayo. Kalau sini ke kantor. Ayo. Ora sah. Ayo
Rasane bon jebrek kan karepmu piye karepmu piye ayo pacitoe jan ayo wae seniore jek seniormu kumpul kabeh Mas Kacang di Mas Kacang Mas Kacang sapa Mas Kacang dasar penceng Thank you.